Mumpung lagi selo, mumpung lagi longgar, tur cetane mumpung lagi ketekan. Iki aku arep ngresiki iki bedengan iki, tak resiki terus tak gemburke. Sesuk mbuh arep tak tanduri apa iki urung ketemu, tak tanduri apa. Neng iki ana iki sing sebelah-sebelahe kan iki wis ana tomat, iki kemangi, bayem merah, kangkung. Lombok ana, lha kuwi lombok, sebelah kono lombok. Tak pepaki iki nggon sempit to, tak pepaki tanduran. Wis ya, aku tak resik-resik. Lek tak gemburne esuk tanduri apa. Sing cepet nek iso iki. Sing lek urip lek kena dipanen. Wis kelong, urung rampung neng wis kelong. Iki tak leren sik ngombe karo tak nilai si mbok mau sida masak apa ya guys ya. Pilikane. Wis leren sik. Yo ngene Ndara, geni yang dihasilkan saka areng ki pancen luwih anteng neng le ngurupe suwi. Kipat-kipit ngene iki swangit ning pawon iki sowan. Lho, nganyak. Pecah. Alon nganyari panggangan. Isih anyep to, ket mau kipat-kipit ya lagi murup iki lho, mengangah ngene. Jane kok nganu manggang-manggang ki apa to mbok sing dipanggang sate duduk. Arep barbekyuan duduk. Ngene kok barbekyuan. Iki ya wajan numpang, pangganganku ya numpang wis murup kabeh. Iki ceritane engko pakne rampung saka kebon langsung ning pawon to biasane. Engko wis nagih, wis takon, muni masak apa mbok? Wis mesti ngono kuwi. Makane iki ya gage-gage tak urup-urupke. Iki anane janganan karo lawuh jan saanane tenan Ndara iki. Ana terong. Loh, teronge loro. Terus ana lombok rawit, lombok abang, terasi brambang, bawang karo tomat cilik-cilik, tomat ceri iki. Iki arep gawe sambel terong. Mengko lawuhe nganggo iwak asin wis ngono wae Ndara. Sing penting iki dipangane nganggo ati sing seneng engko mesti krasane ya enak. Sundukku ora iso njaluk tulung gaweke sing gedhe ya sunduke cilik ngene iki. Apa ngene wae iso ya? Panas kok ya. Tapi iso iki. Ngene. Lho, dipanggang ngene. Wis ora usah disunduk. Ngene. Wis. Teronge cen sengaja arepe tak bakar bene ana aroma semuki-semukine. Nggih. Sambel bakar yo kabeh-kabeh dibakar to, Ndra. Ngene, disunduki nek iki lah cilik-cilik Lho. Rung tau mangan sambel sing bahane kabeh dibakar. Aku jamanku cilik sakjege digaweke kaya ngene Ndara karo mbokku. Jaman nelongso. Lho ngene. Yo, komeno, sing wis tau mangan sambel bakar ngene sapa? Iki mergo napa kok dibakar? Bukan karena kepengen nek jaman biyen. Mergone ora duwe lenga nggo gawe goreng. Malah kaya manik-manik jan. Wis disunduki kabeh terus iki lomboke ngono, ora usah disunduk sing iki. Mledhos. Ini teronge wis bledhos Ndara. Wis
Iki ngene karo disambi goreng grey. Tuh. Terasine ngono, terasi mateng dadi wis engko langsung tambahke ning sambele, Ndara. Nek ngene iki wis iso disambi, Ndara. Goreng grey. Sik, nunggu minyake panas sik. Ambune lombok bakar. Jangan ngelingke jaman biyen. Piye iki? Lho, empuk lho, empuk iki. Ana sing wis mbledos barang iki lho. Lomboke malah ana sing wis ireng raweng. Lho. Alah. Ngene iki kudu dikeriki. Dikurangi gosong-gosonge. Sing wis mateng diangkat sithik ya, Ndra. Kene iki. Wis, iki ya wis. Tuh, nek iki sedengan. Tomate keri. Tomate. Lombokku. Iki mateng. Masak apa, Mbok? Iki nyambel. Reka-rekane ngono. Lah kok ireng dedeng? Kegeden. Diresik. Lah kuwi arep goreng iwak iki. Heeh. Aku minyak wis panas. Wis apa? Wis. Iki wae iki ya dawa-dawa kaya ngene lho. Iwak apa welut iki? Iwak. Iwak. Wis rampung. Lek ngresiki bedengan. Lah yo men gek setitik ya mau sing rampung. Jane lek arep ditanduri apa to? Empuk to ya tak tanduri apa iki? Lok mbok wis ana, Terong wis. Heeh. Heeh. Tomat ana. Oh anu wae sesuk. Sing cepet dipanen wae lho, Pakne, sing Cepet panen kuwi nganu. Apa iki? Piye nek kangkung? Wah, ya setuju aku. Buah kangkung ki sesasi panen kok wisan. Urung ah, Piro? urung sasi paling cepet to. Oh, anya iki. Iki nunggu iki. Iki ya wis. Wis kuwi. Iki sing kene dhewe iki urung mateng lho mau. Sing paling pangkal ki durung mateng. Baleni. Teronge ben ngono. Iki ya iya berarti. Iya, iki ben mateng sik. Iya, nya. Ambune ngelingke jaman cilik mbiyen ora, Pakne. Oh, Kerep disambelke ngene iki nek aku ngono. Yo, karang susah. Ora ana lenga. Nah, aku mbiyen nyambel bakaran ngene iki brambange misale arep nganggo telu ngono to. Heeh. Le goreng le bakar 5. 5, heeh digaduhi. Heeh. Padha aku ya. Brambang karo bawang ki nek dibakar enak tenan. Enak. Jaman biyen to. Gurih. Jaman apa-apa enak lho. Neng kae lho ndoro-ndoro kae ndene dodoyan ora kok ngene iki. Nderen-nderen ndi? Kae. Loh. Hmm. Mau kalian hanya belum tahu aromane dan rasane. Minimal sekali seumur hidup jajalo sambel bakar. Wis to, semua-muanya dibakar. Nek sing masake nganggo kompor piye gampang. Kompore dicilikke, kemudian tetep padha disunduki ngene iki, terus dislangupke nang nggon dhuwur api kompor. Ya nek aromane mungkin agak berbeda, tetapi paling ora mirip pisan. Jajalo, ojo dumeh. Aku masaknya pakai kompor kok, aku nggak bisa bakar-bakar, takut berbahaya. Halah, Opone alasan. sing berbahaya iki. Iki terasine sisan. Terasine heeh, ojo kabeh. Jebane semene wae. Yo, Wis ngene wae runyah-runyah Wis, to. heeh, runyah-runyah ngono. Teronge ya Pakne ya. Dijukuk apa wadah meneh. Loh, mateng. Kawir. Dioncek isik.
Mateng Ndara? Biasa to nek wis mateng ngene iki terus nggelar kloso toto terus madang Ndara. Iki jane ya ngopo ora wadahi toples to ya Pakne? Lah yo Wis mesti yo saka pasar ngono kuwi. saka pasar ngene iki wis langsung. Ya. Semut barang malu mangan. Iya nang ngisor wit ngene iki wis lumrah ana semut, ana walang, ana sembarang kok. Wis panas ternyata, Mbok. Wah, lah mungah-mungah kabeh kok ya. Kepiye, Jan? Tuanjo, Tuanju. nggucit, Ngucit. renyah banget iki wisan. Nganti serak. Renyah banget lho, delok. Ora nenaga pokoke. Lah. Renyah. Soalnya tipis digorengnya nganggo api kecil, jadinya iki maksimal matenge lho. Wis nganggo tangan siji klek kres. Wis, sementara orang nganggo ijo-ijoan Pakne, kita karena nostalgia. Kembali ke masa kecil mangan sambel bakar. Bismillah. Kerupuknya ngono apa, Mbok? Oh iya. Wis terlena karo krius-kriuse gereh. Wis, suwung ajange. Habis. Tapi aku saat tanduk, Mbok. Engko saat tanduk aku. Ayo tanduk lho. Oke. Iki gerehku ya sampeyan jenengan seneng gereh ta. Nah. Iki. Sambele saknil. Masak Ndara njajal lho. Ngabari ya, sesuk nek wis berhasil masak resep Simbok iki komen ya. Sakliyane kuwi tetep jangan lupa like, comment, subscribe dan share. Wis ya. Wis tinggal asah-asah terus engko ngaso lanjut kegiatan selanjutnya. Ngono Ndara, kegiatan wong desa ya pancen kaya ngene iki. Selalu nonton Simbok, Pakne dan lain-lainnya selalu di Pawon Mbok Wiryo hanya di Mbok Wiryo Channel. Pawon Mbok Wiryo, masak Ndara. Rasane piye? Tonjon Ndara.